ke rumah Mbah Sido. Assalamualaikum. Mbah. Assalamualaikum. Mbah, kula wau mriki badhe nyukani titipan. Niki saking tiyang kangge panjenengan iku sing nyukani tiyang kalih. Jenengan ngendikan matur suwun, Mbak, ngoten. Matur suwun, Mbak. Pun diparingi yatra. Paringi yatra. Saged dinggih maem nggih, Mbah. Nggih. Dinggih tumbas maem nggih. Sami-sami. Lah niki sukune pripun? Pun benten. Alhamdulillah. Obat teng apotek niku wau. Pinten regine obate? Alah murah mawon. Nggih. Oh alah, nggih. Nggih. Tapi pun dahar niki. Pun. Alhamdulillah, nggih.